Ya, ndak, ya. Dadi sepote nganggo gambyong, sepote nganggo gambyong. Ora kok sepote musik iki. Jadi Jawa ki ra ana sepot nganggo blendrong ya ana. Ki mau sepote nganggo gambyong, gambyong. Nok sugeng dalu genduk anakku Nandasari. Nggih, wilujeng dalu Kanjeng Rama. Iya. Ya apa kok dawakne iki? Lah kersane nyeni ngoten. Guyu aku ngono apa piye kowe? Mboten. Kanjeng Rama. Kersane endah ngoten lho. Oh, ben endah. Nggih. Sampeyan mau rak nampa saka Hongkong. Oh nggih. Sawiran saka Mbak Fitria. Mbak Fitria Eka. Sakmenika nyambut wonten Hongkong. Asline Jember. Nggih, Tanggul Jember Rama. Iya. Sing dipundhut apa Cahayu? Ngersakaken ninggal katresna. Oh iya. Diaturke panuwun aku yo matur suwun karo panjenengane Mbak Fitria kang saka Hongkong, ngono. Lewat saka YouTube terus panjenengane nyawer maringi Mbak Nanda, ngono. Karo aku. Nggih. Ya. Ora kurang saka pira, Nduk? Tukang jenengan sing nampi. Lho ora sing nampa rak ya kowe wong jenenge transferene nggonmu kok. Nggih. Nggih, pokoke matur sembah nuwun. Aya matur sembah nuwun. Mbak Fitria Eka mugi-mugi rezekine tansah kebak barokah nggih Rama. Teng mriko pinaringan sehat. Dadah karo Mbak Fitria lan kanca-kanca sing ana Hongkong. Muga-muga dongake lancar rezekine ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, coba aturno ya kuwi wujude tembang ninggal katresnan. Nggih. Sik tak bukane kok aku wae. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat
gawono. Tiga kali cah. Aku. Cuma meninggal katresnan pundutane Mbak Fitri akan Soto. Saiki diaturke kagem marga masyarakat Tejo. Kowe milih langgam apa tembang sing diringi karo. Sing apik kuwi nembang payung katresnan. Rembulan Kasmaran. Oh, nggih niku abot Rama. Apa? Abot. Abote piye? Nggih niki kan nembe mengkis-mengkis dadi sing pisan nek horeg ngoten lho Rama. Ora tegese nek rembulan Kasmaran piye cocok ora? Mboten. Sing cocok apa? Sing cocok nggih sing rame ngoten. Oh, contohnya apa? Jaranan. Apa? Jaranan. Jaranan apa? Ongkek kanan kiri. Oh, iya. Bojane iki tembangmu kudune nganggo pakem iki rembulan Kasmaran iki ngongkek kanan kiri ya kena. Monggo, dianterke. Niku saestu mo? Lho, lha apa sirmu kok? Lintune mawon sing aman-aman ngoten lho mo. Apa? Sing penak-penak memanik mawon memanik. Iya, kena. Manut aku. Mong kaya nadane cah belajar. Mbok bilih Pakmu Anam ngersakaken tembang sumangga Pakmu Anam. Nggih to, Mo? Bapak Lurah asmane Pakmu Anam nggih. Ya. Nggih. Mong Mu Anam ingkang pundi sakmenika? Oh nggih. Ngersakaken tembang menapa Bapak? Mboten mawon, mboten nek kula suwuni sangu. Mboten berarti bebas mawon nggih. Memanik pripun sekecon apa mboten Bapak? Nggih. Mbah Mo Anam aja kok ngono. Lha napa? Piyayi Wibowo lho. Oh Piyayi Wibowo nggih. Memanik ya diaturke. Memanik nggih. Menawa panjenengane Bapak Mo Anam memanike Piyayi Pecuk. Nah, nggih. Ya, diaturke kaya ngapa? Mong sliramu
kang dadi manik ing kalbu mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharatno kang katon malelo tawelingmu kiyatan saheling nadyan nado rasaku tansah sumanding rino wengi aku banget tansah ngenteni tanah bagata midamata tasing rasna kang satuhu dadi tataline atiku kang tansah nandang kasmara. Kambang jroning atiku asih kang ranggani dadi usadane aku kang nandang pronto lilanana caket bringes liramu tansah gandeng rintek kaya mimin tuno tresno sinaksanaku wong garit mendung ati kang wayang matur suwun wis diaturke pundutan tembang manik ya Jeng. Ora apa-apa wancine molor engko lawake nganti jam 2 ya. Ya diaturke anak lanang Mas Jo Klidik karo Mas Jo Kluthuk pelawak sing kondang kalau kengkrat. Toh